tangan. Kita maju serbu terhadap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita maju sampai lenyap penjajahan. Senjataku di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru granat tangan. Kita maju serbu terhadap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Senjataku di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru granat tangan. Kita maju terhadap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru granat tangan. Kita maju serbu terhadap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Senjataku di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru granat tangan. Kita maju serbu terhadap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Wah, iki dijajah njok dhewe nggo bolo apa ora? Gowo sik reng. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para capak-capak, para cabu-cabu, calon bapak, calon ibu, Tes. wonten ing dalu menika kesenian guyon maton wonten Putih. Nanti ayo. gedang sambu. gedang sambu. Sambu ora gedang. Oh, gedang. Gedang. Oh, gedang sambu. Heeh. Ya bener ya. Betul. Bener to, Reng? Betul. Ya wis. Wis, saiki aku nggo perjurit apa kowe, Truk? Nggo perjurit. Ah, nggo perjurit tokke wae. Ditokke. Ah, wis saiki lagune musike siap. Oke, yuk. Tokke. Ya, yuk siap. Oke. Ramuni kok. Oke. Edian. Pasukannya kok ngono toh? Nyandoke pacul kari siji tolo cahe nacahe cotolo cahe kuntol care panyandoke pacul kari siji panase ning alon-alon eo peneng kulon omah ayune ora kami yo ngambu brake wong omah yo he o nyandoke pacul kari siji tolo cahe nacahe cotolo cahe kuntol care panyandoke pacul kari siji kuningan diputol-putol sopo piso amat reake yen kelingan ati rasane bingung sopo piso amat reake. Panyandoke pacul kari siji tolo cahe nacahe
Katola janji tentang jari banyak joki bajeng kari siji Bangkupon omahe dara Wetan kulon akeh segara Nyambut gawe gawe ojo dodo Mengko muda uripe sorong Tes. Prajurite capek iki, Reng. Lho, kok iki prajuritnya kok akeh temen to iki. Yo iki rada Kepiye, Truk? Ya, alhamdulillah. Sik. Aku tak takon sik. Aku tak takon sik. Sik. Aku tak takon sik. Rene madhep rene. Aku tak takon madhep Ya. rene. Lah wingi kok ora ono sing teko kok saiki suwene oke iki lek golek nendi. Alhamdulillah. iki Wingi ana alhamdulillah seneng disyukuri. Jepang. Ono senang Jepang Korea. terus. Iki do Bali mau. Bali mau. Yo ora ngabari kuwi ceritane. Ucuk-ucuk masuk. Nek ning Jepang sangune akeh. Ayo oke. Kudune sangune akeh nek ning Nek do Jepang. mlaku. Ayo Parises. Jajal. Saiki kepiye, Reng? Arek siapke apa dileren ke terus? Ayo rene dhewe iki di undang Yo. rene to. Iya to, Truk? Heeh. Ah, Yo, kuwi- semua siap. Ha iki lagune sing pertama lho, Truk. Yuk. Ya. Siap sih pasukan. Siap sik, Jal. Nggawa wong tuwa barang iki kira-kira lempah ora nek munggah ngajare mlaku mau. Kepiye? Truk, kae sing paling tua iki kepiye iki? Anggota apa ora? Ah, ngopeni susah aku. Alhamdulillah yo, wis rada masane. Yo lek diarepke sik. Semua siap. Siap, gerak. Kepiye lagu nih? Assalamualaikum Waalaikumsalam Assalamualaikum Waalaikumsalam Sungguh kami sekalian anak-anak perkumpulan menjadi murator Islam pemuda kampung Ambratan. Kasih tablik dihormati yang punya rumah sekalian anak perkumpulan Topeng kau dengar, jangan sampai saudara bikin marah pada kami berdiri di dusun Ledar. Sungguh kami sekalian anak-anak perkumpulan menjadi penganut ajaran Islam yang selalu kita amalkan. Assalamualaikum Waalaikumsalam Assalamualaikum Waalaikumsalam Sungguh kami sekalian anak-anak perkumpulan menjadi talangatur Islam pemuda topeng kawatan. Kasih tape, dihormati kita mulia. Kami ini anak perkumpulan kesenian topeng kau dengar, jangan sampai saudara bikin marah pada kami berdiri di dusun Ledar. Kepiye? Kepiye, Truk? Aku ono mayar lek jaket nang kono ora latihan saka Jepangnya tetep apal. Senajan numpak pesawat nang kene latihannya gampang. Lho. Bose wah. Lho. Kepiye, Truk? Ake garenge sehat kok. Hah? Garenge sehat tak pirang liter. Sehat? Heeh. Papat.
Iki lagune Jenggleng iki apa arepang? Iki nganu wae saiki ne. Pertama masuk mubeng lagu Jenggleng iki. Iki nganggo Jenggleng iki. Monggo keso kendangipun kalian. Kendangipun dipun tabuh. Apa lagu sing nggo jenglengan? Dandutang yo kudu Jenggleng apik. Orkesan ya ora apa-apa, Mas. Kon marepene wae saya yo, njok muter ngono ku yo. Wes semua marep ke pendekar. Siap. Jejege ben joget nek jejege. Ayolah jejege nek ben ora joget iki. Zaman perjuangan Jora kelingan anak lanang biar tak open di bangsa iki ono ngendi Sarene wis manang Sarene wis menang keturutan setikadang Bien ninggal jadi Ning saiki opo lali neng gunung kaca dongi saka jagung yen mangan tasili capek gunung Syukur bisa nyawa sekarang bisa nyawa dunia desa gadang Ene ora ilang Muni pondok menolong Kepiye? Zaman berjuang iki pancen rekoso. Kepiye? Nek saiki senajan Iya wis toh. kemajuan alhamdulillah Ayo. rakyate padha makmur kabeh. Do makmur. Iya. Senajan wingi Iya. ora masuk saiki wis do Do masuk. masuk. Alhamdulillah. Iya. Saiki Heeh. kepiye, Reng? Saiki bagonge sing kaya tugu meneng wae ra iso Wah, ya ngomong. mbok usul, Gong, aja Jarine meneng, pengen Gong. ngomong kok ora bisa. Iya. Wah, Sing siji kepiye? kepiye? Saiki kaya sampeyan Waduh. regane Pak Piro? Mas Bagong, rego iwak telung prapat piro? Wah, takoni ora. Saiki nek ra iso jawab, teruske lagu sing Kepiye? Ayo, kepiye? Semua siap. Lagu sing ketiga. Sak-sakmu betul lek. Dua. Joget. Oke. Aku ki ora muni nek kok ya isin rasane. Kepiye? Aku duwe kae aku. Hah? Terusane ka lho, Reng. Duwe. Ya kuwi aku sing ayo kuwi sing isin aku. Ayo wis. Ayo. Go, ayo, Semua motoran siap. dados. Aku
aku nemono lan sasusure ibu aja ngedolanan namun dadi keguyu aku demonolan sasusure ibu aja ngedolanan namun dadi keguyu aku demonolan sasusure ibu aja ngedolanan namun dadi keguyu haha ole locak cengkir jarit kula alus kula pun dijamena kalian iwak wedhus monolan sajengker jaret kula alus kula pun dijamena kalian iwak wedhus Prengus. Prengus. Kemana Pak Wedhus prengus. Ya yang penting ora keliru iwak iku. Aduh, iku ora sida prengus lho. Bar iki sensasi besar. Ayo gosek manut kene. Yo. kae po motor Motor. Yo. kae ana kuntul mecone wete lor nagarane mamorake dasar Pancasila kae ana kutul mecok ning wetela negarane makmur adil dasar Pancasila Hahaha mulya. He ya. He ya. Ya. aku Komandan. Ayo omong kok mandek sik kok. Jenengane jeglengan ya mandek kok nek mandek iki. Nek lagi mandek dikek. Materi teko lho. Waduh. Ya payah ya nek kono ki ya. Sing dadi pengarep cawat dhewe ora iki prajurit garek manut. Rai. Oh, Kae ana telo nang wit kuntul. Kuntule mencok nang wit telo. iki sing mbok mangan kupat mau kupat tahu. Sampeyan bakul sapi tekan kene lengan salah. Jajane men kupat Tekan tahu. kene iki samang Mbah Buyut kae sing ngajak ki. Oh, Mbah Buyut. Aku bakul wedhus sing wedhuse. Ah wis mas diseneki wis prengus. Nek mburi wis manto. semua siap. Yo. Simbodar kupat kok dicampur santan ambo manawi lepat nyuwun pangapunten simbodar kupat teko dicampur santen mbok menawi lepat nyuwun pangapunten hahaha seneng Piye? Amene apa wis le motolan? Aku piye? Aku piye jegleng? kae ana kuntul mencone wete lor nagarane mamorake dasar Pancasila kae ana kutul mecok ning wetela negarane makmur adil dasar Pancasila hahaha mulya simbah mangan kupat kok dicampur santan kok menawi lebat nyuwun pangapunten simbah mangan kupat teko dicampur santen mbok menawi lepat nyuwun pangapunten hahaha seneng Saiki nek disempret juk lereni. Heeh. Apa ya ora ya? Ya lagune sing jambang ki nek Petro manut Oh, gareng. Petro manut gareng. Saiki anu wae. Olahraga yo. Ayo. Yo, olahraga nek lagune kok jaluk ki aku. Ayo sik iki lagune wajib dilagokke meneh pisan-pisan yo. Yo. Yo, Sik ini kan lho, sik Allah ngono kan lho. Yo. Ah kuwi. ngaji sik ngaji. Ah ngaji sik kok. Yo, aku yo Mbah Kakung urung ndum duit ki lho. Ayo iki Mari di ngaji, nganu sik ngaji sik jalur bare kayak golek duit. Yo, Ah ngono kuwi jare saka Jepang. Prit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim monggo papa tindake kagiat anggenipun salat sampun ngantos sami talat monggo papa tindake kagiat anggenipun salat sampun ngantos sami talat monggo wifu
kiat anggonipun ilmu kang tuhu bisa mati kanggo sangu mila ibu-ibu enggal languti ilmu kang satu benjang kagem tamal sangu Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim monggo bapak-bapak kiat anggonipun salat sampun ngantos sami telat monggo bapak-bapak tindae kang kiat anggenipun salat sampun ngantos sami telat monggo ibu-ibu kiat anggonipun ilmu kang satu bisa mati kanggo sangu mila ibu-ibu enggal languti ilmu kang satu mencang kagem taman sangu Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim piye sida olahraga to Ngaji putus po. Lek ngaji rampung, wis katam. Ha iki jak aku ngene iki lho bocah-bocah terus do ngaji ndes iki. Ah, Ngaji sangoni. heeh sangoni. Aku duwe duit sethithik. Tak ge nyangoni bocah TK loro. Neng bocah saiki mbahne kon rene sing kon ngene dhuwit. Aku ora milih sing bocah Mbah wis Putri iki TK. Mbah Putri. Mbah. Ora tawehi amplop. Goleke bocah sing TK tak wae dhuwit po amplop engko milih amplop apa milih dhuwit. oke karo golek bocah iki karo lagokke karo mlaku oke ya monggo Mas dados Endi sing gelem? Yo Goyang. Baca hose ho. Kerajakan Banyuwangi Reno bengi sing tau sepi pandang wadon nang nekani ilangaken susah ngati Luguring pasiran Sebur-seburan Gurih doa konsisten Manuk-manuk seliweran Landang wadon Uber-uberan Gandeng tangan pikir pasisir kerajakan Bisik-bisik semayanan Mati janji urip barang sir-siran amdi gandengan gandeng asli
Mah wis rampung. Aduh. Kepiye wis oleh apa urung? Wis oleh. Ayo ndi ndelok sangone kene ya sangoni lho kene lho. Sik. Wah, sik ditung sik. Wae jaluk sangu kok nembung lagu kok bojo loro. Bojo loro mau sampun. Duit semene oke. Waduh. Ayo mau sampun nggih Mbak nggih. Mau nggih sampun nggih bojo loro. Mboten dados apa. Oke. Jaluk bare bojo piro? 3. Aduh. Saya tak nyangoni putu ya. Ngenteni kembang kemangi ngono kae ngangoni Oh, kembang kemangi ya. Sama jambu di Dek. Semarang. Kategan sinten teng mriki? Aduh banget toh. Njok lerene mau numpak apa? Jare mlaku. Pak travel kalonane Mas. Miki weh kira krungu le omong. Kali mama kali ibu numpak travel. Numpak travel koreng. Oh numpak travel. Apa? Oh. Sampai kelas piro, Dek? 1. Oh sik aja lunga ya. Tak ngenai iki sik kok tak nisung oke. Ambil amplop apa duit gede? Amplop. Selamat ya jaluk duit jon joget dikik. Nek amplop ya ora ono duite nek duit ya ora oke sithik nek amplop sekandi ya ono nek. Milah amplop terus. Pak. Milah amplop sekarung ora wis duit. Amplop. Tak sampean nganu. Wis tau adus orang Lesiawa. Apa? Adus orang Lesiawa. Mandi apa? Kelas piro ki ora bisa ki kepe dicara. Mandi apa sing ra teles adus Lesiawa? Wis. Hah? Rek, mesake aja diturut terus. Mek ge tuku cau. Nek duit. Matur nuwun. Nek lara milih amplop tak milih. Milih duit terus amplop ngono. Duit ya. Wis tampani. Wis yo. Mama. Wis sanggup sekolah. Wis lagi tuku pop es. Wis to, apa isih? Isih apa? Sing siji Aduh. Jas siji. Ngadeg kok. Ya. Ngadeg. Nek Borobudur mbek endi to? Sambang le sekolah kelas piro? Kelas 5. 5. 5. Lare pundi jenengan? Di tengah. Ngali tengah. Nggih sanika ajeng nyuwun amplop napa duit? Anek sasae maka ora nggo duit ora nggo amplop. Sak sae jare. Kewan apa sing butute nang ngarep? Ya wis. Aku ora ngerti ngono jare. Kok lek sangoni Duit. ning duwite kuat tenan ya. Oke banget ora tak hitung ki yo. Ya wis lebihke reng. Tak tulis. Kok ditilik karo wajahe. Ayo. Ono ditepero. Wah. Oke. Yo ditompo ya sok di gawe apa-apa ya. Yo. Matur nuwun ngono. Yo. Wis lek rono kae engko lek Wis iki. Ya, isih sak lagu iki entek sisan. yo. Piye ja lagune sing kepiye? Pak Monol megal megol Pak Monol pancen wis tuwa. Kuwi apa lagune? Tenan apa ora? Iso apa ora le joget? Iso wis. Pak Monol megal Pak Monol pancen wis tuwa. Pak Monol megal Pak Monol pancen wis tuwa. Mulane para pamirsa sampun ngantos sami leno. Mulane para pamirsa sampun ngantos sami leno. Pak Monol dadi kesenian nyiarake agama Islam. Pak Monol dadi kesenian nyiarake agama Islam. Mulane para pamirsa luwih becik derek ulama. Mulane para pamirsa luwih becik derek ulama. Para biksa sampun antos samilena. Mula para biksa sampun antos samilena. Anggenipun
Islam ingkang limo anggenipun nindakaken rukun Islam ingkang limo rukun ingkang limo iku kang luwih utama rukun ingkang limo iku kang luwih utama syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa syahadat salat zakat lunga haji lamun kuwasa. Alhamdulillah sasi besar do muga kacil. Iki pejurite siji nang ndi kok Endi? lunga? Sing apa? Sing endi? Sing do muga kaji besar iki sing kok lunga nang ndi kae? Ayo paling kayak munggah kaji, jare munggah kaji ya lunga to. Aduh, wis lunga lah bali kapan? Wis. Saiki sampean seko Mekah to? Oh, gak balik aku. Alhamdulillahirabbil alamin. Kira tes iki ana to, Reng? Wis keturutan. Iya, wis keturutan, alhamdulillah. Munggah kaji nang Masjid Beder munggah kaji. Ayo. Saiki lagune arek apa, Reng? Iki wis Aku ki ora ngerti. Aduh. Aku ki atas Bali kok. bali saka ngendi? Seko Mekah mau aja sampe tak tututus ra ketutang lali. Oh, berarti ki bane entek nggomu. Saiki siapke wae. Ayo saiki saiki siapke. Ya iki dhewe nganu, Reng. Kepiye? Nyiapke. Lah kok kaya ngono kok dadak laporan karo Petro. Ayo wong Petro ki rada goblok to. Loh, ora terus iki marep maju kok. Sedaya pamirsa sampun sami kala kula sakanca badhe atur pamakya sugeng dalu sugeng mangsani kesenian nonol wonten ing dalu niki Rame titane anggone bebarangan padha pemegalan padha tetunjangan prajurit pacang padha salah tunjang prajurit kabeh padha nunggang jaran para pamirsa sampun sami kala kula sakanca badhe atur pamakya sugeng dalu sugeng mangsani kesenian nonol wonten ing dalu niki Rame titane anggone bebarangan padha pemegalan padha tetunjangan prajurit pacang padha salah tunjang prajurit kabeh padha nunggang jaran Sopra tanpa luka Kadang ialah ketipu Imbala ponang loro tor sentro Saloprat belok Carake panyongkrang marake ngikat Macan mangap makap Bocang kanong kalia imbar Setoyo kakungan reot Pranyoto tatiku kamu kodane gunung lawu kepekan pariwisata dina minggu muda-mudi asa sonja balik kambang ngombang-ngombang tekane grojokan sewu jajal riyalah kang padha lumaku cawe cinawe leseto mesem guyu capek tawang manguindah Mas aja dipleroi Mas aja dipoyoi Karepku njaloti asami Tinggal akumu kudu ngerti Coro aja ditinggal tapi braken ketimuran Anggo kekeri ing jaman Boyo sing eling-eling papopo Iku budaya pancene bener kandamu
sager bumine goyang akale jungkir negarane guncang zaman wis akhir zaman wis akhir zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane guncang zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane bubrah zaman wis akhir donyane sungsang makmume kinter imame ilang jarum bukan wong manis sembarang jarum tapi jarum wong manis selendang sutra bukan wong manis sembarang senyum bukan wong manis sembarang senyum tapi senyum wong manis mengandung wis kaya napa ben ditangani sik sampean kadung pamit aja aleman aja kon junjung iki isih ana Dayak isih ana werna-werna tangi nah ngono kuwi lho yo kono tak wis lagu yo karo game lagu mlebu tak wis lagu kaya wis lagu ki lho mlebu ning pamit sik oh pamit sik Jaluk salaku pamit sik. Pamit sik kok tak wis lagu gawe mlebu. Rekan-rekan mene ra apa-apa. Apa? Ora apa-apa. Kok nek rekan-rekan masuk sampean sing masuk rono. Ha, ngono kuwi. Ya oke. Masuk ra? Kembang. Masuk Pak Eko. Masuk. Oke. Yo pamit sik. Iya kok. Pamit. Ayo kok. Kula tak Ayo mau tekone ku piye, coba balene ku piye? nyuwun pamit nggih. Nggih boten apa ateges. Kula ngoten kuwi. Ah ngono kuwi lho pokoke lho. Iya ra? Heeh. Ah nggih. Nggih niki para ibu-ibu, Bapak-bapak bapak-bapak Kamas Kadek, ibu-ibu adik-adik. Guyon maton niki cekam semonten. Alhamdulillah, sampun Ya. selesai. Muga-muga sing Nonton paring kesehatan warsas. heeh Sing nyumbang paring kesehatan warsas sesuk ngundang meneh. sing dadi nganten Alhamdulillah paring ono. enggal gadahi turunan ya rek. Oke, katun apa putri? Ayo akeh niku. Genah. Nggih, pokoke lek paring ana sakinah, Wa- mawaddah, Warahmah. Ayam-ayam, tentrem, Guyub. guyub, rukun, Loji. nawi, Namah. namah. Ngono rampunge. Oke, so rampung. Yo nggih. Nggih mekaten wau rodat monolan.